Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kula nuwun kanthi memuji wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula cukup pagi sesarengan rawuhipun panjenenganipun para kadang campur sari Panjilaras. Kasta dening panjenenganipun Babayan Jino ingkang dumah wonten Panceran Kecamatan Ngancar Kabupaten Kediri. Makarya sesarengan CW Audio ugi CH Official Channel marak sowan wonten dalipun penyempun Bapak Superno dalah Ibu Preswati sak keluarga. Anggenipun sowan kula wonten mriki asong panglipur wonten sataji cara nggih menika resepsi pernikahan kala aturaken sugeng atas teman enggal dumateng penyanyiipun Nimas Ayu Safira dalaka Mas Bagus Andi. Mugi-mugi anginipun bangun balewis mawujudipun bebrana agung pikantuk lumebaripun karejengan ingkang jembar pikantuk atut runtut sak lami-laminya. Semoga Bapak Ibu para rawuh sedaya kakung tumah benet putri ingkang kinurmatan wonten dalu menika kita laras sesarengan gebyaripun campur sari Panji Laras yo wonten sekawan cacahipun waranggana panen paso panglipur dumateng penyanyi samu wonten Dias Eka ini Samega Kiki Fiona adalah Tasha Sumangga ya ada adalah salah setunggalipun aktor sinetron Elok Superno.
Gandrung halo halo gandrung gandrung marang kemakmuran
mung kudu ngerti cara aja ditinggal kanthi batin ganti. Mangkoke keri ing jaman Mbok iya sing eling Dik, eling pamopo iku budaya kancane Aji bener Saleho saleho Panjilan asli sele. Suara soleh kumandang suarane Bapak Ibu ingkang kinurmatan wonten dalipun panjenenganipun Romo Superno dalah Ibu Treswati sakeluarga sing dalu Romo Sebirin. Alhamdulillah makaten kala wau minangkanipun pambugane ngatur saking rencang-rencang campur sari Panjilaras ingkang kasta dening Romo Bayan Cino dumawah wonten Panceran Ngancar Kabupaten Kediri. Makarya sareng sewe audio pagelaran dalu menika ugi kagiyaraken langsung dalah CH Official Channel. Semoga dumateng para bapak, para ibu ingkang wonten dalem saged panjenengan sami paring kabar bila pagelaran dalu menika relay secara langsung lumantar CH Official Channel. Bapak Ibu minangka diatur saking panjenengan Bapak Superno sakeluarga, kula ngaturaken dunge panyuwun dumateng para tamu sedaya ingkang sami pinarak ngaturaken matur nembah nuwun minangkani atur saking panjenengan Bapak Sumono Sumangga pasugatan utawi dedhaharan ingkang sampun kasambetaken wonten sampun panjenengan sami saged kalahapi kanthi kamardikanipun penggalih. Sumangga kita larasaran ugi anggenipun setunggal mbaka setunggal para waranggana ingkang sampun siap siaga ing gati atur panglipur arupi tetembangan gegojekan utawi lelagon dumateng panjenengan sami. Sumangga katuraken dening Nimas Ayu Dias Eka.